Wis kapopo wingi katresnanku kanggo awakmu tunggu tukulmu arep ayah kanggo senengku aku percaya kuwi tresnamu ngantos macet ning atiku apa kurang liku ngerti karamu aku ya wis ora liyane nek kangen ngomong kangen rasa tuterai pati eman-eman hubungane serta tresnani akal wis sandaran ati kok aja saja sayangku caca rasa percaya terima kabar koncoku aku kerja uripmu kemakmurne atimu apa kurang liku ngerteni karamu aku ya wis ora liyane nek kangen ngomong kangen rasa tukaran ae pati eman-eman hubungane wong serta tresnani akal wis sandaran ati kok aja satru ae sayangku cara percaya terima kabar koncoku aku kerja uripmu kemakmurne atimu Mas nyeriko iku wujute lan isan sing ngarepno paran pian iku wujute Aja di badan isan api wae
Sedulurku sekalian, mohon maaf dari ucapan saya yang pertama tadi. Ini persembahan dari Ronggo Muraksono di sesi kedua ini lo tari pegon ini, bukan tari lintang ayu. Oleh karena mainnya siang dan malam, jadi tari lintang ayu dipersembahkannya untuk acara nanti malam. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.